Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asmi kula Rizky Angga Saputra saking kelas 10 TKR 3 SMK Negeri Jumantana. Kula teng mriki ajeng ndamelaken tembang pangkur. Mingkar mingkuring angkara akarana karenan mardi siwi sinawung resmining kidung sinuba sinukarta mrih ketarta pakarti ning ilmu luhung kang tumrap ing tanah Jawi agama ageming adi. Sekecap anggen kula nembang pangkur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.